Sahuri lipur wonten dalem balung mriki. Balung Balung panggang. dulu. Obatmu keri apa piye? Berarti pun to dealer pundi? Aduh, ngerti ya. Kene iki sing jenenge Bale Kambang. Malah durak arek ora. Bale panjang. Wah, iki sing napa bebungah katresnan dhuwit Bapak Sahuri malah lali alamate. Wah, wis. Nggih, lah karep yo arepe matur bale panjang ngono lho, Pak. Batu. Nggih, Batu Retno. Batu Retno. Ngapunten Pak Sahuri nggih. Priyane nate ditanggap teng Blitar genah sing nanggap Kyai Sugih namine Pak Bambang Santoso. Sugih sing ngoten, matur nuwun dhumateng Pak Slamet ngono lho. Pak Bambang Bu, lah ya Pak Bambang men slamet ngono. Iso emang belajar. Iya Bu. Nggih. Intinipun kula matur nuwun sanget Pak Sahuri kalian Ibu Sukamti. Dene senadyan to kula kalih panjenengan menika saderengipun wong badhe nanggap niku kok dereng nate kepanggih. Rawuh teng griya kula njaten nggih mboten. Menika namung via telepon. Kula nggih kaget. Niku pun setahun kepengker niku Pak Sahuri. Iki arep nanggap tenan apa ora? Soalnya bahasane Pak Sahuri menika kayak meragukan ngoten lho, Pak. Lho, kok iso meragukan Kyai sukses kaya ngono kok meragukan lho. Lho, soalnya kan dereng nate kepanggih. Kepanggih namung liwat video, video swanten. Telepon kadang-kadang kan yang apa nggih ajeng tanggap kadang-kadang kok ngeprank ngoten niku lho. Takon-takon rego tok ngoten bareng enggak do. Oke, asine wong takon rego berbanding-bandingi. Ning saestu akhiripun niki saged kelampahan nadyan namung lumantar telepon. Pak Sahuri sampun ate mirsani liwat stremu nggih Pak. Akhiripun percaya kalian keluarga besar Madangkara Pak Cahya Putra lan kula saged sowan wonten ing mriki. Tak tambahi Bukit dan hebatnya Pak Sahuri. Nggih. Pingenane gitu. Nggih. Nadyan awake dhewe urung nyambut gawe urung tuan mrene sampun dipun nasi. Jadi Pak Bupati kula benjing mantuk niku kari pringis. Wah, ngeten iki Pak Sahuri. Sejatosipun kula niku lek tanggapan dilunasi teng ajeng niku kula malah beban mental. Soalnya padha kalih kula niki nyaur utang ngoten lho, Pak. Lah ya mulo sauran bengi iki Bu Keti. Nggih. Sauran sing kanthi bersih ngangge tembangan sing apik. Nggih, mugi-mugi manten kekalih tansah pinaringan wahyunipun jodoh dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah panjenengan contoh kados kula kalih Pak Cahya Kuntardi menika. Di mantene Bi? Menika, wah Mas. Mas ojo Mas, kleru lek nyentuh aku. Salah besar. Aku biyen entuk Bugatti pas mendem dan mendem katresnan ngono lho. Ngene lho Pak. Biyen jaman awake dhewe arep ketemu ki ora ono lho critane aku meksa sampean. Ora pernah lho aku meksa kok sampean ketemu aku ngakune pas mendem. Lah, ngeten iki Mbak ora manten. apik. Mbak manten itu ngeten iki. Karaktere Kyai Putri jane kan bijak guyon to. Le nopo sing terus ya. Ya no aku ora terima. Lah aku ora kirim kok ya. Sudah. Tasih ketingan Biden Kesi Bapak Ibu sedaya ketingan nggih. Mutan. Biasane piye Kesi ciri khasnya piye? Ah, kuwi Pak Dalong. Niki Biden Kesi. Saestu Bapak Ibu nyuwun ngapunten. Kula kalih Batu Retno niki kados keluarga kula. Dadi teng Batu niki kula kaya wis keluarga besar. Mergo napa? Jaman cilikan kula tasih sekolah SMA utawi SMK Solo. Kula niku saben dina cilikan kula dicangking kalih Mbah Warsito Batu dalang kethek Suwardi. Putrane wonten mriki Mas Bambang Irawan menika sedulur lanang kula wonten Batu. Bambang Irawan rawuh to? Menika rawuh cedhakipun Mas Kamit. Bangun nggih pangestu. Kok Mas Kamit Mas Wawan. Menek biaya akeh Pak Bupati kok Mas Kamit ora. Jadi Pak, esuk-esuk awake dhewe rampung wayangan teng dalem Pak Sahuri kudu langsung sowan teng daleme Mas Bambang Irawan, sowan Mbah Batu
sebab Mbah Putri tasik sang tasik sehat. Sowan ning keprabuan to. Nggih teng keprabuan. Siap. Sampeyan nek diparingi wayang Janaka mau ya Mas ya. Nggih. Tak umumke Mau pisan. sore Pak Parma wis maringi aku Karno, saiki Janaka. Apa wajahku ketok melas ngono piye to? Oh niku tandha tresna. Nggih, banipun katresnan. Nggih, tembang nggih. Nggih. Enggak tekan ndi. Alah padune melarikan diri to. Heeh. Ya konangan SMS karo Sidet. Ya begitu. Istriku tercinta. Nah, ya ngono lho, kayak mau bengi Pak Kolonel Urip Penerbangan ini menyebut istrinya di depan publik itu istriku tersayang, istriku tercinta. Sampeyan yo kudu pede nyebut bojomu ki tercinta, kono aja seakan-akan aku koyo ora kanggo, koyo wis manten amoh ngono lho. Ndak boleh itu. Iki malah kedawa-dawa. Sampeyan moto ora paham to, Bu? Caraku tresnani karo bojo. Ora mungkin kok saya aku cinta. Lah aku mantan lawas lho. Ora diguyu karo anak-anakmu, bapak kocluk malah ngono to. Nek lak lawas iki carane ngono digojloki, digarapi ngene tandha asih tresnaku karo sampean. Nyatane lek prira tanggapan sampean. Ayo Bu, metu wong loro. Metu wong loro. Nang mall ngono kan. Tangan tak gandeng terus. Ora kok mesra, mergo nek mboten kula gandeng, jupuki napa-napa Pak niki. Wis aja akeh-akeh mesake Mbak Min nyabringko wae. Mbak tambah cantik kok. Ayo. Yo nembang kok sih kok kaya. Mohon izin Pak Bupati, Bu Kesi menika Nadianto Waranggono menawi tiyang menika nggih dados dosen wonten jurusan pedalangan dalam mata kuliah karawitan dan juga tetembangan. Dados menika boten namung sarjana seni, sampun magister seni. Klebet ingkang nomor kalih saking mriki menika Mbak Dian iki nggih magister seni ing sosok Kupat Kosok. Ning magister nggih. Tegese sing jenenge seniman kuwi aja mung disawang sebelah mata. Sinden wong gampang binyang. Mboten ngoten. Lah sak menika sinden niku sangat luar biasa. Titele keilmuane niku sampun kathah ing sampun tinggi-tinggi. Tur ya bocah niki do opor bebek cukup awake dhewek, bayar SPP, kosan, lan ugo hidup sehari-hari wis diragati dhewe, tidak merepotkan orang tua sama sekali, malah sok ngirimi transfer gitu wong tua. Mongko isih do perawat-perawat. Ya to koyo. Lah sewengi ini piro to, Nduk? Kurang-kurang kok 1 juta. Yen ping 30 wis 30 juta. PNS e kalah karo siji seniman. Ya, Kula yen pengen anak wedok tok dadekno sinden, tusuk timbangane drep. Ayo ngono ki. Ukurane drep. Wah, mama ya ro amin. Wah, yo.
bapake. Dalem kok. Sampeyan kaya ora pangling karo aku to. Kan Ora. aku cengkoke kan ning dhuwur. Oh iya. Munggah sik lagi medhun ngono kuwi. Omahe tingkat kok dikon. Ora usah kaget. Eh? Ora usah kaget. Lah coba wis cukup ya. Asih Kuping itu mantah. lan mintuna ayo bareng kang mas hanat tepi wajib Situ Sandang kula situasi diaturake kari langgame ya lan tak aturi prisa Mak nadyan awake dhewe lagi sepisan iki sowan ana ing Bale Panjang Daturetna aku mau wis entuk dawuh saka Mas Dewi Atmanto karo para kadang-kadang Sinuman lamun tolaladan kene iki wong mirsani wayang kuwi rampung wayangan sesuk lakone sing dirembug masa pamane Wirata Parwa pambung itu tukang kompetisi pro nganti payun karo Matopati mongko jam iki dirembug ngono rembuke lakon yen ku sing dirembug kok ijen ayo idane ning kono kuwi kula aku percaya lamun to piyayi kene Bale Panjang Baturetna tidak hanya penonton namun pengamat yen perlu ini adalah promotor penonton sejati wayang di Indonesia adalah Baturetna ya luar biasa matur nuwun karo mak-mak ning mburi kae wah dan kaya ngono campur aduk ayo karo wong lanang campur dadi siji ya aman ayo ayo sampean ya terus ndelok wayang ndelok apa lho sampean ngono akeh kok kene ketok kaya ireng kae kok kene wong ketok untune yo diaturake langgame setya tubuh sing jenenge cinta adalah anugerah terindah dari Gusti Allah yang akan membawa kita ketentraman lahir batin dan juga keselamatan dunia sampai akhir itulah cinta ya aku kang setya satu
Ya. Tembang menika dipulaturaken dumateng pepundhen kula ingkang sampun kepareng wi'ang nenggih Bapak Eko Bilowo. Iya, sugeng dalu sange salam kagem Pak Bupati menika sahabat kula. Pak Eko Bilowo, Pak. Salam kagem panjenengan insyaallah enjang di menika kepareng bali kula wonten ing padepokanipun Bekasi mriku. Aturan rawuh Pak Kabupaten Bogar yang mboten nungkan nggih anggap siapa Pak. Nggih. Di sini ora. Ben lari. Ayo. Yang tok kae Aja diteroki, Mas. Mbak Mimin Aprik yo seneng, Mbak. Sugeng dalu Mbak Apri. Nggih, sugeng